Kirawo sedayanipun kula pengawasan kitab ahkam Shahiful Bait Bapak Agus Sedaya keluarga dari menika monggo sareng-sareng syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah pinaringan kesehatan masih panggih dari bulan Rajab. Mugi-mugi dipunlajengaken panggih ruah tur panggih Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Monggo kita wiwiti sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Shahifah 960 itu. Bismillahirrahmanirrahim. Faida tafakkara fi wujudil makhluqati hadahu dzalika tafakkuru ila wujudi mawjidihim wa hada tafakkurul ammah. Dari menika babagan tafakkur. Babagan apa? Tafakkur. Dewenane ngebabagan ibadah nyedhep wonten ngarsanipun Gusti Allah kudu duwe tekad, kudu duwe moyo. Akhirnya kula dhewe ya dijajah. Jadi ini untuk kula lara. Untune napa? Lara. Kanten enten makalah ndewenane. Syiru ilallah urjan wa makashira wa la tantadiru asy-syikhah fa innang tidara sihhati bidarah. Ada enten makalah ngoten niku. Arep kula liwati niku namine nggih kitab kudu diwaca. Mlaku tumuju wonten dalane Gusti Allah. Senajan pincangan sikile, senajan pecah-pecah, ojo ngenteni sehate awak. Wong sing ngenteni sehate awak niku bitolah utawa anggur-angguran. Ngalamat panggah ora budal. Akhirnya untuk kula lara dijajal budal ora njajal untune lho. Nah lek ra budal kula ya kalah karo Pak Asrori. Wong Pak Rori baduke ya Pak Rori baduke ketatap temboke ya budal. Tapi Pak Rori kan ora nyekel mic.
Banyak kan mik nggone loro rada ngempet-ngempet pripun. Apa nggih ngoten niku makalah niku memang kita kedah belajar nglampahi. Dari punika ken tafakur, ken mikir-mikir nikmate Gusti Allah. Muga-muga lek pikir-pikir nikmat engko entuk nikmat. Tapi krungu ambune arep enek gendolen kok. Istimone Pak Panji. Mahalul iyang kalian apa roja? Ya. Faida tafakoro mongko tatkanane pikir-pikir sapa wong. Mikir apa fi wujudil makhlukati ing dalem wujude makhluke Gusti Allah. Kita kan mikir wujude makhluke Gusti Allah. Kira-kira sing dipikir napa nih? Jumlah nyawang gunung, ngawang segara. Ono ta nggih? Niku makhluke Gusti Allah napa mboten? Lah iya iso gunung sakmono dawane. Kuwi watu ya atos. Wong-wong ya ora iso gawe, sing gawe sinten? Gusti Allah. Lah ya mbak kok sakmono dhuwure segara disawang sampai ora ketok saking ombone niku sing gawe ya Gusti Allah. Kuwi dalile cah-cah sing pengen yang segara kuwi lho. Jadi gayane arep tafakur. Tapi lek tafakur tenanan mikir segara mesti kelingan Gusti Allah. Kuneng alas, roh alas sakmono nggone. Ing jero alas enek kethek, enek acan, enek sembarang kabeh kuwi makhluke Gusti Allah. Mulakno karo senengane Pak Rin kalih Roma Irama. Roma Irama senengane napa? Pak Rin. Niku dalile Roma Irama ya menawi ngaji kitab hikam. Roma Irama ngaji kitab hikam terus diengge lagu entuk duit. Ya dia ngaji baru ragai lagu masalahnya. Adanya alam ini bisa kabeh ya. Ini kan dalile Roma jika kan adanya alam aneh segara, aneh gunung, aneh lautan, aneh alas kuwi buktekne lek enek sing gawe nggih punika Gusti Allah. Lha kan tafakur ngoten niku. Hadahu. Ana kula nggih enek grup numpak motor niku lek numpak ora nang aspal. Nang tengah alas terus karo tafakur. Hadahu mongko nuduhake sapa wong apa zalika mengkono apa zalika tafakkur mengkono pikir-pikir ila wujudi maujudihim maring wujude zat kang mujudake nggih punika Gusti Allah wahada utawi kilah pikir-pikir iku tafakkurul amah pikir-pikire wong umum. Sepindah malih lek kita mikir enake gunung terus mikir kowe sing gawe gunung niku Gusti Allah niku tafakure wong umum. Berarti kita sedaya lek iso ngono tafakure sinten wong umum sing kaprahe wong ya kelas siji teng ngriku. Terus diunggahne titik faida tafakkara lan tatkalane pikir-pikir sapa wong ing hasanati ing dalem pira-pira kebagusan. Mikir pira-pira napa? Kebagusan wa malan barang ya tarot tabukan timbul apa ma alaiha krana hasanat utawa kebagusan. Apa sing timbul saka kebagusan minas sawabi bayane ganjaran. Wong lek gelem ngamalapi diwehi ganjaran kalih Gusti Allah wal qurbi lan parek minal maula maring bendoro lek gelem ngamalapi diwehi ganjaran tur cedhek karo Gusti Allah. Paala
akhirnya mbasan mikir ngono nglakoni. Dadi lek bar mikir napa sing apik nglakoni. Aku lek gelem sedekah karo Gusti Allah diwehi ganjaran berlipat-lipat. Lek arep enek bilahi ditolak karo kae napa sedekah. Aku lek wulan Recep gelem poso. Moko sok posone diitung setahun. Dibebas nih saka siksa kubur. Akhire dilakoni napa dirungokne tok? Tenanan napa mboten niku? Pun sami poso sedaya. Insya Allah ibu-ibu nggih pun poso. Kalih nyaur utang. Nyaur utang poso Ramadan riyen. Dasan wis Recep no kelingan. Lho cek duwe 8 utangku malih. Palaha mongko nglakoni sapa wong ha ing hasanat. Nek wis gelem nglakoni wasdadan lan tambah-tambah sapa wong. Apa sing tambah apane robbatan demene. Basan gelem ngamali malih tambah demen. Sok aku poso neh, sok aku sedekah neh, sok aku kudu iso nglakoni barang apik, berarti bertambah-tambah kebaikan. Saged dipun tampi nggih. Biya ing dalem hasanat sak bejo-bejone wong niku lek mundhak terus uripe mundhak tambah apike. Sak elek-eleke wong tambah umure malah tambah elek. Ya, numpuk dosa fiya ing dalem hasanat tambah demen fiya ing dalem hasanat cekap bahasan ngomong nih pikir-pikir ganjaran malih tambah cedek terus gelem nglakoni tambah demen kali Gusti Allah lan nalikane mikir barang elek niku ya perlu dipikir. Au pisayati utawa ing dalem pira-pira laku kang ala. Kita mikir, wong iki nek lakune elek dipikir. Aku tahu salat qada. Milalah niku bar salatku. Gampang qada niku wae. Susu atiku gampang budhek terus gampang nesu. Karo bojone ra nyapopo pegel. Roh wong liwat ra nyapopo pegel. Oh tempone gara-gara salate wis nyelot elek. As-sayyi'at mikir barang-barang elek. Aku biyen ki jamaah sregep bahasan tahu nganakne duit. Iya. Oh apa maneh gak iso. Padahal biyen duwe cita-cita lek duwe duit arep dingge sedekah ning musala. Tapi lantarane napa? Nganakne duit diralah duwite nglumpuk akeh tapi ra sida sedekah. Karena apa ora enek barang elek kena dicampur barang apik. Mamalan barang ya tarota bukan nimbulake apa mah barang sing elek emang apa imbas-imbase lek wis nglakoni barang elek dipikir tenang. Mulakno lek wong gelem mikir iku mesti dadine apik, ora grusu. Apa-apa barang-barang sing elek kuwi lek dipikir tenang ku mesti menimbulkan efek. Malaiha karana sayiat. Apa to imbase min anwa'il adabi bayani pira-pira wernane siksa. Wong apan nglakoni perkara elek mesti disiksa Gusti Allah. Baik siksa ning donya kalangkung sing komplit siksa wonten akhirat. Boten ngandel nggih jajal nglakoni perkara elek kok ning donya ya wis diwehi icip-icip, ning alam kubur diwehi tambah siksa, ning akhirat ngeblekne kabeh. Jadi neng donya icip-icip neng alam kubur mukadimah bahasa neng akhirat wis diwehne kabeh. Niku saged dipun tinggal.
Basan wis eruh lek nyatane wong lakoni elek kuwi disiksa. Gono nyapa ya aku kok sak petung gampang ledu. Mungkin aku tas nglakoni maksiat disiksa. Bahasan wis ngoten malih duwe kesimpulan hasil dari tafakur tarokah mongko ninggal. Tarokah mongko ninggal sapa wong ing sayyi'at. Lek ono aku tak ninggale perkara elek berawal dari tafakur. Akhirnya gelem ninggalin apa? Perkara elek ditinggali. Malih wis ora gampang ngamuk. Malih wis ngopeni salat kanthi tenanan. Malih ora iman sedekah. Malih sregep ngaji. Walam yakrubha. Lan ora parek-parek sapa wong ing sayyi'at. Wis wegah nyedhek neh. Apa meneh nglakoni nyedhek mawon wegah. Saged dipun tampi nggih. Mulane lek peringatan dilarang merokok niku terus malih kok wonge nyumet diang niku berarti goblok-gobloke wong. Wong ngerokok ning pom bensin ra entuk kok malah gawa obor. Lah wong cedhek-cedheke ra entuk apa meneh nglakon wada utawi iki. Wada tafakkur mongko utawi iki lah pikir-pikir. Wada tafakkurul abidin wada utawi iki sing mikir ganjaran, mikir siksa meng pidarane apa iku tafakkurul abidin, pikir-pikire wong ahli ibadah. Saged dipun tampi napa mboten? Terus sedaya sing sami rawuh mikir lek nglakoni barang elek engko kena siksa. Lek nglakoni barang apik diganjar Gusti Allah, tambah cedhek, tambah demen. Niku jenenge tafakure wong ahli ibadah. Lek apan roh gunung, roh lek sing gawe Gusti Allah, roh segara semerep sing gawe sinten? Gusti Allah sing ning lagu adanya alam ini kalau wau. Niku tafakure wong umum. Dan iki malih ngerti tafakur kuwi tafakure wong umum. Lek malih ninggalne barang elek, nglakoni barang apik, tafakure wong ahli ibadah. Pun saged dipun tampi nggih. Wa idza tafakkara lan tatkala pikir-pikir sapa wong fi fanaid dunya. Dunggah nene. Wis iso pikir-pikir sing ndadekne ibadah diunggahne sekedhik malih. Wong niku wau gelem pikir-pikir tentang rusake donya. Rusake napa? Donya. Donya mesti rusak, fana niku maknane rusak. Wis donya apa ae rusak. Sing duwe duit akeh ya mati. Nggih napa mboten? Sing melarat ya mati, sing sehat ya mati, sing lemu ya mati, sing kuru luwih dhisik ndi niku kira-kira. Wong Mbah Jimilan cerita sing dhisik kok sing lemu-lemu wae. Lah kancane Mbah Jimilan juragan. Jan bakok awake gedhi dhuwur lemu lan kok mati. Kancane padha orang ngira malah orang ngandel mosok wong sehat ayo mati mosok lumpeng ngono kok mati lho kan ngerti lek donya iki panas saged dipun nabi nggih terus kita lek wis tingkat sing nomor 3 mikira lek donya iki mesti rusak jadi lek enek barang rusak ya wis pas ae pancen donya. Wis sembarang jenengan nangen-nangen piyambak. Duwe omah apik. Nyatane mbasan wayah dipikul omahe ora melu. Terus napa mboten? Duwe bojo ayu. Pas sing lanang mati ya nangis. Tapi mbasan ditawani jenengan purun derek dipendem pisan. Mboten Bu, mboten purun.
Napa malih nek sing pecah sing wedok dhisik. Wedok dhisik ditawani. Pak niki nggih purun di pendem pindah ben sehidup somati ngapunten wong kula nggih tasih gadah cadangan malah ngoten. Ya kene cadangane bareng. Wa idza tafakkara fi fana'id dunya. Gelem mikir rek donya iki wis rusak. Wakilati wafaiha lan sedithike ulah oleh nuhoni donya. Maksude nuhoni kuwi apa ya sing donya iki menjanji-janjikan sesuatu yang indah-indah ternyata tidak ada buktinya. Soale sogeh uripmu penak alah ora ngandel sugih janji orang ibadah ya ora penak. Lebih wong larang ibadah ra duwe iman, ra duwe pangeran, ra duwe Gusti Allah. Mundak sugih, mundak mumet. Nek kancane liwat kok aja nyorong bedaku. Kupas jagongan penak-penak ngoten. Pun ditutup lawange. Kuwi wong melarat no. Jadi tambah sugih tambah ora enak karena ora duwe pangeran. Berarti apa yang digambarkan masalah dunia tempone tidak sesuai harapan. Ingin kaya wong Madura niku lek rabi mboten setunggal. Wong Madura lek rabi niku pinten? Papat niki. Ngoten basane ibaratipun sing lanang ninggal bojone papat ya jejer-jejer nangis tok. Ya ora gelem melu ning alam kubur. Niku nunjukne wakilati wafaiha. Dan dirana lek anake beling pisan. Bapake mati malah muni penerang gendang entuk warisan. Ya Allah. Litola biha ora enake utawa kitike nuhani litola biha maring wong kang golek donya. Sing direwangi kethuk ringkel, sing direwangi gelutan, sing direwangi ninggal ibadah, sing direwangi bengkung sembarang sing dibengkungne sirah digawe sikil ya panggah digawe masa sikil digawe sirah. Isdada mongko tambah sapa wong apane zuhdan zuhude fiha ing dalem wangsul lek tiyang niku purun mikir-mikir lek donya iki rusak. Apa yang dijanjikan dunia tidak pernah menepati janji. Wonge wis sadar mesti wong niku tambah zuhud. Wis nek ono aku tak manut Gusti Allah. Sepiro bondoku kudu iso dingge nyelametne keluargaku, kena dingge nyelametne awakku. Carane piye dingge ibadah male wonge zuhud. Ora kemelinti, ora gampang curiga. Wahada lek gelem ngono, wahada utawi iki kutafakkuru zahidin tafakure wong kang padha zuhud kabeh. Biasane wong ngoten niku wong ora duwe sifat cetil. Yen apa mboten? Wong ora duwe sifat cetil wong zuhud niku. Ora ngerti barang ini digemo ya panggah entah. Wa idza tafakkara kon niku sing nomor 3 dirajengaken. Wa idza tafakkara lan tatkalane pikir-pikir sapa wong fil anai ing dalem pira-pira nikmate Gusti Allah. Malih gelem pikir-pikir nikmate Gusti Allah, mamane ora tau gelem mikir perasaane sehat ya sehate dhewe. Perasaane untu ya untune tanpa loro ya krasa ya Allah. Penake wong sehat ora lara untu. Ya Allah, penake wong iso nyeruput kopi. Ya Allah, nikmate wong iso mangan sego pecel. Mane gelem pikir-pikir. Mamane yo
ora lek rung-rung teng tingkatan iki ya ora semangan apa-apa ya berdam ora tau maca bismillah ora tau alhamdulillah. Lah ing dalem tingkatan tafakkara fi ala iwan na'mai niku mesti wonge bolak-balik muni napa alhamdulillah. Kula nggih gadah rencang. Gadah rencang niku yo makomi menawi makom syukur. Bolak-balik napa alhamdulillah. Sampai kula tinggal ini kula nggih kaget. Wong-wonge kesandung ya muni alhamdulillah. Wong kesandung lho muni alhamdulillah. Apa mawae dhewe piye? Innalillah utawa lek gelem ya apa nunen-nunen sing angel dionekne. Nggih napa mboten? Watune barang diseneni. Waktu kurang ajar ning tengah dalan, ngoten nggih. Karena niku lek wis makom syukur niku mbuh ora iso kono ora syukur enggak iso. Lah awake dhewe niku lho umpama panenan ra cocok karo harapan kira-kira arep muni alhamdulillah purun apa mboten? Pangga. Usir kurga 80 kok karek 20. Jan, ambek jan enek terusin lah. Jadi ada wong gelem syukur panen rega 20 munine napa? Alhamdulillah. Rega 100 alhamdulillah. Nyapa kok iso rega 20 alhamdulillah. Iso ngwehi tangga tepat separuh. Jenengan lek nyukani lombok ngenteni rega larang napa murah? Tenane to niki. Lek kusume niku nyukani terong teng pondok niku lek ngenteni rega terong. Ngenteni tomat pas amlek ngono yo wah akeh tomat sobo pondok nek sak-sakan. Akhirnya cah pondok bendino panggah nyambel tomat. Karena berarti informasi rega tomatmu ya wis lumayan, enggak masalah maksudnya. Tapi lek sing apik murah larang panggah alhamdulillah. Ya belajar wong jenenge ngaji niku karo belajar sagedipun tapi napa mboten sing mamane arep muni alhamdulillah apa sakniki malih enteng awake sehat alhamdulillah bojone ra ngamuk-ngamuk alhamdulillah dibelanjani 100 alhamdulillah dibelanjani 5.000 tapi ya pengen doa alhamdulillah wong wedok ayo sapa ngerti sholihah tenanan nggih napa mboten iso wong belanja 5.000 amre cukup kok nyuyah kok nyuyah kelek bojone njaluk mangan disuguhi sego karo ya oh ya jajal sing lanang ben alhamdulillah kok ora lah wong 5.000 kok njaluk lawuh tempe sak wa na'ma ilan tegese piro-piro nikmate Gusti Allah. Basan wis gelem tafakur ngebabne eling nikmat isdada mongko tambah-tambah sapa wong apane mahabbatan demene fil munimi ing dalem zat kang paring nikmat nggih punika Gusti Allah. Dia kelawan nikmat jala jalalu jala mau agung jalalu jala mau agung apa jalalu agung Gusti Allah. Ya Allah alih roh rombo pedes alhamdulillah uyah asin alhamdulillah jadi mbok dilawe uyah karo sambal korek pangkat alhamdulillah karena tambah demen kali sing gawe uyah mungkin mundak ngoten niku janji wong panggah angel enek napa mboten wong lanang niku angel jadi apa-apa gampang rewel cepak iki jereke kurang ngene cepaki sing ngene jereke kengenenen
Sareng wedok nang warung ya penak. Umilio dhewe malah ngoten. Istada mahabbatan fil mun'im biha jalla jalan. Niku wau sing tingkatan nomor pinten? 4. Tafakkur fil alai wan na'mai. Jadi dhewe sing nomor 4 gampang syukur angsal nikmate Gusti Allah. Wa hadza utawi ikilah fikrah iku tafakkurul arifin. Pikir-pikire wong kang wis padha makrifat, kelas dhuwur. Tapi dipun tapi nggih. Jadi lek enek wong doyan mangan sego karo uyah tok berarti kelase dhuwur. Tapi syaratnya ra entuk mecucu lho nggih. Bangga alhamdulillah. Piye Pak Roni wani apa ora Pak Roni? Pikir-pikir. Uyah alhamdulillah cek cedok uyah. Alhamdulillah cek duwe anak. Alhamdulillah duwe bojo wis sembuh warange gampang muni napa? Alhamdulillah. Wong sangke alhamdulillah kesandung mawon nikmat. Bahkan dilokne wong rasane napa? Nikmat. Badhe pisu wong malah alhamdulillah. Ketoke kok ora teko kono to awake dhewe nggih. Jujur-jujuran ketoke kok ora teko kono nggih. Wong ya arepe alhamdulillah nek hubungan karo kowe akeh po titik ngono. Untuk duit 500 alhamdulillah. 1 juta alhamdulillah. Kok huruf mate ndak dawa huruf. Untuk 5 juta malih mat wajib mutawa. Alhamdulillah. Engko kok entuk 10 juta mat wajib mutawal. Alhamdulillah. Wis to. Bahasan karek entuk nikmat 5.000. Alhamdulillah. Jadi ora enek mate blas pisan. Alhamdulillah. Kita mbok isin wis kadung bar ngaji ora su. Terus ngoten niku kelas awake dhewe. Enggak apa-apa, muga-muga tambah ningkat. Wa kharajalan kejaba. Wa kharajalan kejaba bitafakuri kelawan pikir-pikir bimasnuatillahi ing dalem pira-pira kegaweane Gusti Allah. Apa tafakkur pikir-pikir fidzati ing dalem zate Gusti Allah. Dikecualikan tentang tafakkur hanya diperbolehkan mikir apa sing digawe Gusti Allah. Ojo mikir zate Gusti Allah. Kenapa kok gak entuk? Contohnya Pak Roni sangke wis ngilmune dhuwur Gusti Allah iki zate kaya apa, malah gak entuk. Gak nutup fa innahum maqasatuhune tafakkuru fi dzati kuman hiyun ten cegah. Pun paham nggih? Kita mboten angsal mikir zate Gusti Allah. Pikiran apa sing digawe Gusti Allah wis kena dingge alat cedhek karo Gusti Allah. Pun cekam nggih? Mbok jenengan ngaku wali ora usah mikir zate Gusti Allah niku jenenge wali bledru. Sapa anhu manhyun ten cegah. Baina maqsadune tafakkur fi dzati kumanhyun ten cegah. Anhu saking tafakkur. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tafakkaru fi khalqihi wa la tafakkaru fil khaliqi. Dawuh Kanjeng Nabi jenengan apal ngapali hadis nek ganjarane. Tafakkaru fi khalqihi wa la tafakkaru fil khaliqi. Wis separuh-separuh apal ora apa-apa. Tafakkaru padha pikir-pikira sira kabeh fi khalqihi ing dalem makhluke Gusti Allah.
Wala tafakkaru lan ojo pikir-pikir sira kabeh fil khaliqi ing dalem zat kang gawe makhluk nggih punika Gusti Allah. Ora usah mikir Gusti Allah, tapi pikir apa sing digawe Gusti Allah. Fa innakum karena sedune sira kabeh iku la takdiruna ora kuwasa sapa sira kabeh qadrahu ing kedudukane Khalik. Awake dhewe gak mampu untuk masuk ke lingkaran kedudukanipun Gusti Allah. Malah mengki iso konslet malah gendeng pisan. Mulane akeh wong gendengi karena masuk dalam lingkaran yang bukan lingkarannya. Termasuk ngurusi urusane uang. Nggih napa mboten Bu? Wong sing tuku montor no kono kok sing bingung kene. Sing tuku sing blonjo ning toko tuku kalung tanggane kok sing panas dodone kene. Lah niku jenengan ngurusi urusane wong liya. Jadi wong niku tidak boleh masuk di dalam lingkaran yang bukan lingkaran kita. Boleh urip jenengan lek ayem. Enak pokoke mikir apa sing wayahe dipikir. Lingkarannya nenen batasnya. Kadang kita mumet niku terlalu jauh pikiran. Butuh cek kurang sesansi. Lek mikir saiki mumet napa mboten? Mantune cek kurang 2 tahun ibaratnya. Lek terapi lek mikir saiki bro ya wis mumet. Jadi kita mikir niku penting. Lalu niki saged ngibadah, benjing niku pokoke enek beras sing diliwat, ya wis cukup. Kosomben ya wis dipikir nek karo mlaku. Ngono kuwi apa ya Mbah pas iso? Ya kabeh belajar. Kabeh lan balekne teng kula ora sida kula waca kitabe. Maca kitab niku nggih angel, nggih napa. Tapi kita belajar bareng. Memang ngoten niku lek mblajari. Aja kakean pikiran. Lek mikir kudu sing manut karo ilmu pikiran alam malih roh sing gawe alam niku awal pemawon kelas sing isor dhewe. Saged dipun paham ta nggih? Mikir makhluk Gusti Allah malih roh sing gawe kabeh Gusti Allah. Jadi malih ora sak wiyah-wiyah karo makhluk. Wong jenengan roh kucing, lek roh kucing sing gawe Gusti Allah kan mesti ora kok bial kan ya ora wani wedi harus sing gawe. Iku kucing sing gawe Gusti Allah. Al-fikratu utawi pikir-pikir iku sirajul qalbi dadi lampune ati. Dipun wangsuli al-fikratu sirajul qalbi. Wong sing gelem mikir kuwi berarti atine enek lampune. Upama ndang dibalik ndang diwalik wong ora gelem mikir berarti atine peteng. Lek wong peteng mestine mlakune nabrak. Kasiraji tegese kaya lampu. Al-khisi kang bangsa ketinggalan awil misbahi ayil misbahi tegese lampu. Allah dikang yudi kang madangi apa Allah ing dalem ati. Lek atine padang payastaniru mongko dadi padang apa ati bi sebab Allah utawa lampu kala wau. Wa binuri lan sebab nur tanjali dadi terang apa hako ikul umuri hakikate pira-pira perkara. Lek kita niku atine enek nure gelem pikir-pikir perkara-perkara sing mamane ruwet niku malih genah. Bahasane malih enek tabayun. Ikul umuri. Tapi kok ati niku ora duwe rasa pikir-pikir sembarang ketok ruwet. Kaya daru mangko pertelo. Bi sebab nur apa al-haqqu perkara kang hak. Mugi kita semer perkara ingkang leres. Berarti hati kita hati padang. Hati padang karena gelem pikir.
hakon apane hakon bener fayat harubil haqqu hakon wal batilu batilan wal batilu tai hakon apa hakon bener wal batilu lan pertelo apa al batilu perkara kang batil apane batilan salai lek basane wong Jawa napa becik ketitik ala ketara tapi kadang kita selewahne alane wong liya tambah ketara alane awake dhewe ora ketitik sing penak ketitik alane wong liya maksudnya nek kita niku ngerti pikir-pikir sing salah sing ndi malih ro sing kudune tak eloki malih ro nek ora gelem pikir-pikir grup yuk ono pokoke kok nek acarane rame-rame melu nek joget-jogete melu bahasan ngaji hikam kuwi enek padange apa ora enek pikir-pikire apa ora enek syukure ning Gusti Allah apa ora akhirnya nyelot ngertos fayat haru bihil haqqu haqqan wal batilu batina kaya ribu mongko nuli weruh sapa wong bi kelawan bi sebab nur azamatahu ing kaagungane Gusti Allah taala wa jananahu lan kamegahanipun Gusti Allah wa yatoni ulan bisa ningali sapa wong ala khofaya ing atase ala khofaya afatin nafsi ing atase samar-samare pira-pira afate nafsu. Wong iki nek ngertos pikir-pikir atine padhang ora bakal kedelep ana apa syahwate nafsu, ora gampang kepincut. Roh lek wingko arep diblegong ngono roh. Jadi nek kono nek coklaan kuwi roh, biasane awale dilem-lem. Wah rone wong jenengan jan lupa nyah nyoh sapa pokoke mara jenengan wae akhire Pak Roni rodok mongkrok namanya oke ini pancen ahli sedekah ngapunten Pak Roni niki enten betah kali juta mawon jenengan apa gadah ini ra duwe tapi krana bar dilem golek-golek nek gadah buatan direwangi golek-golek utang nih wong sing ngelem kemang wong wis ilang ora mbak bande karena ora rujuk belangane nafsu ora wau dene wong ngerti khofaya afatin nafsi alah kowe tukang lembuk tukang ngelem wong mesti kowe tambani tukang ngapusi karone gadah harta kali juta mau sing nganggur kula gadah tapi mboten damel nyiri jenengan ajeng kula wene anak kula nggih nyambut gawe wonge maring alih wong kira kena dilem malah wa makai dil aduwi lan pira-pira tipu dayane musuh arep ngapusi model piye konangan wa gururi dunya lan kabujuke pembujuke donya arep bujuk mameri sapa wonge gelem urunan 1 juta engko bakal dibalekne 100 juta dhewe sembayangne urung mlebu sono sembayang bah kena gitu kok mobil 100 juta engko lek 2 juta balik 200 juta jenenge usahane multi level akhirnya melu 5 ben entuk setengah miliar ben kena gitu pun apa Alphard second bahasan udah 5 juta apeh ora enek sing balik malah kanca-kancane cerita aku malah 10 juta ya ilang iya wis lekas krasa tempone guru ridul dunia biasanya sing dipangan ngono ki ya wong sing demen apa donya lek wonge pokoke manjing 100.000 wis dibayar 100.000 iso ngliwet iso salat iso syukur iso cedhok karo anak bojo ora bakal kebujuk wururidun dunia
Lah wong ngempet sugih wis suwi ya. Pas sugih-sugih ndang kudu 5.000 ben entuk 500 juta. Tembone malah kebur kabeh. Nate mireng napa mboten? Kan malah nate udu barang. Mboten usah. Awake dhewe kudu manut apa tuntunane Gusti Allah. Nek pengen duit akeh nyambut gawe ya sing sregep, modale ya sing akeh. Aja njaluk modal titik entuk akeh. Mendingan junjung ATM mawon. Namung nggawa linggis tok beres bar niku terus ganti dilinggis ning kantor polisi. Bayari fulan weruh sapa wong. Wong nek gelem pikir-pikir iso dadi padange ati ora kebujuk marang donya wayah rifulan weruh sapa wong ujuhal khiyali ing pira-pira carane ngrekodaya. Jadi taktik-taktik sembarang wong sing pengen ngapusi, sing pengen apa roh. Oh, ya modelmu iki ndelok omong mulunyu wis ngalamat. Kita harusnya ing dalem ngreksa anha saking makayidul adu. Musuh arep model piye konangan dhisik ila ghairi dzalika marang liyane mengkono kang kasebut niku lek gelem pikir faida dahabat ingkang terang faida dahabat mongko tatkalane ilang apa pikir-pikir awake dhewe ora gelem pikir-pikir fala ido ata mongko ora ana padang iku maujud lagu keduwe ati lek ora gelem pikir-pikir atine peteng. Saketipun paham nggih. Dadi arep muni barang sing piye kudu dipikir sik. Engko lek aku muni ngene dadine atine kancane piye. Aku engko lek muni ngono wonge terus engko piye niku dipikir sik. Ora gur syukur bahasane kasare aja gur syukur jeklak. Alqalbu mongko utawi ati al-khali kang sepi minal fikrati saking pikir-pikir iku khalin sepi minan nuri saking nur. Lek wong sepi saka nur kalbaiti digambane kaya omah al-mudlimi kang peteng. Berarti atine kaya omah sing peteng dedet walayakunu lan ora ana bil qalbi ing dalem ati al-mudlimi kang peteng illa jahlu angin bodho. Jadi atine wong sing peteng dedet iki memang ya nek kono ati-atine wong bodho wal guru lan wong kang kebujuk. Monggo niki sing ajeng dipun ajane recepane tengere diketo teng mriki. Al-fikratu ta'i fikir wallahu a'lam bishawab. Monggo kita rupiah Fatihah ngirim dumateng para leluhur kita sekedhik raosanipun kalih dipun tutup kalih makhluk qiyam katen nggih. Astagfirullahaladzim Astagfirullahaladzim Astagfirullah alladzi la ilaha illa asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ila hadratin nabil mustafa muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi abaihi wa ummahati wa dhurriyyati minan nabiyil mursalin wa ahli kullin wa ashabi kullin asma'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
وإلى حضرة أبينا آدم وأمنا حواء نبينا إبراهيم ونبينا إسماعيل وإلى اسمك كافة الأنبياء والمرسلين وإلى حضرة أئمة الأربعة من المستيقظين ومقالد في الدين وإلى أرواح الشهداء والصالحين وأوليائنا أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغربها برية بحرية أوصل إلى شيء قطب الرباني العارف الصمداني الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه أجمعين عاد الله علينا بركتهم كرمتهم في الدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dumateng sedaya leluhuripun jamaah ingkang sami nderek ngaos dalem punika. Ugi didiai salat kita gangsal wekdal. Mugi-mugi salat kita sedaya tambah sae. Mugi saged njagi salat gangsal wekdal. Kantos dumugi kita dipendhet pengasanipun Gusti Allah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم
أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم صلى الله على محمد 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 نعم ذكر قربا إلى الله أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله سلام الفاتحة اللهم صل على سيدنا محمد سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمدا يافي نعمه ومزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم تقبله مرددا من رياض الجنان ولا تقبله كفرة من كفار النار اللهم بارك لنا في رجب وشعبنا وبارك Ramadan ya Allah mugi sedaya ingkang sami ngaji dipun paringono saged ibadah wonten bulan Rajab bulan saben dumugi bulan Ramadan ya Allah kanthi kawelasan panjenengan kanthi ridho panjenengan ya Allah panjenengan ngampun sedaya kalepatanipun panjenengan tampi sedaya amalipun khususipun kalepatan tiyang sepah kalih kita ya Allah panjenengan angkat derajatipun tiyang sepah kalih kita ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin innallaha ala kulli syai'in qadir mugi sedaya tansah dipun paringi pitulung saged njaga salat kang sarwekdal saged njaga salat kang sarwekdal ngantos kita dipun pendhet wonten ngarsanipun Gusti Allah kanthi pecah ingkang husnul khatimah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin al-fatihah فاهتز العرش طربا واشتبشارا واستاد الكرش هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل همه ثراء وأم فخر وفضله إلى نهاية تمام حمله ولما استد بيدكم بإذن رب خلق وطاعة الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا ساكرا حامدا كأنه بدر في تمامه محل القيام اللهم صل على محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات
تكاد منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وقلبي أنت مصباح الصدور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا كذا حسيني مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا كذا حسيني مرحبا يا نور العين مرحبا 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 يا حسيني الله مرحبا مرحبا رب فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا بإلهنا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لإلهنا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل على محمد يا الله الحمد لله رب العالمين استغفر
hajat perjumpaan mimpi tansah ijabah sing asalipun Gusti Allah ibadahipun dipun tampil saking Gusti Allah mugi-mugi sedayanipun saking jaga salat kang sampun amin ya rabbal alamin akhiru qouli hadza wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sholli ala Muhammad. Aturi pirsa bilih insyaallah benjing dalu malam Selasa pon ingkang gadah kalonggaran rawuh wonten aula Mustafa rutinan Selasa pon katen nggih. Iki mboten langsung didum. Sambut.